Terima kasih untuk para fans Agni Lovers. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Tetap dukung karya-karya Niken dan juga Mas Akbar. Terima kasih buat Agni Lovers. I love you semuanya. 2, 3. Terima kasih buat Tante Jessie, Tante Risma dan juga Tante Iva. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. I love you buat tante-tanteku semua. Terima kasih. 3. Terima kasih untuk Tante Jessie dan juga Tante Risma. Semoga cepat ketemu aku, semoga pulang. Terus semoga sehat selalu. Terus tambah sayang sampai Niken, support terus. Terima kasih. Bumi guncing langit kelap-kelap katon lerikin sanging halis ori sang maweh kehandurung menawi boten sisip ing tamawas punika rawuhipun Kakang Mas Utara ingkang amarepake Kang Rayi kula pun utari. Iya Yayi. Yayi Utari, ndadekno sumurupmu Yayi. Dina iki negara Wirata ibarat nasibe kaya ancik-ancik pucuking eri. Kados pundi ingkang dados nalaripun Raden? Utari, dina iki negara Wirata dirampit saka rong negara. Dirampit saka rong negara ya kuwi negara Ngastina kelawan negara Trigarta. Saka ngarep negara Trigarta saka mburi ya kuwi negara Ngastina sata Kurawa kang dipandhigani dening Karna Basena. Mula tekane pun Kakang Utara merepeki Yayi Utari mapan ana taman keputren negara Wirata kene. Aku mung bakal nyelametake. Aku mung bakal nyelametake Yayi Utari aja to iki mengko. Yayi Utari kejamah dening mungsuh sinuwun kula ingkang sowan. Iki yen ora kleru si Kedi Wrehatnala. Lho nggih. Sinuwun Raden Utara. Nyusul mapan ana taman keputren negara Wirata ana parigawe apa he Kedi Wrehatnala? Mugi ndadosaken kawuningan. Paduka Raden Utara menika dados Atmajendra, tegesipun putranipun ratu ingkang mapan wonten ing negari Wirata. Kenging menapa kok malah paduka Raden Utara umpetan mapan wonten ing taman kaputren negari Wirata mriki. Kamangka nasibipun negari Wirata ibarat ancik-ancik pucuking eri. Mboten ngantos sak siliring bawang malih. Mboten ngantos sak siliring bawang malih negari Wirata saged rata kelawan bumi. Kenging menapa paduka Raden Utara negara wis arepe bedah bapakne ya kuwi Ratu Wirata Prabu Mangsapati wis kaya anguk-anguk sing dadi nyawane mapan ana mbun-bunan ewadene malah anake umpetan ana ing taman keputren mriki. Nyuwun sewu, dateng pundi jiwa kasatriyan paduka Raden Utara? Kagyat ori sangapi rangu ori nangkul ginempit kempit dosa ngarep naning bawono
Mas Utara nadyan arep dikaya ngapa lan kepiye? Utari kuwi adimu, aku ya anake ratu. Ora ketang sethithik aku ya duweni jiwa kasatriyan. Aku ora negake marang kowe Kakang Utara. Kakange melu maju perang adine Utari ya bakal sak bisa-bisa magut ana payudan. Rasa sedina kaya setahun rasa rene kaya wong ya ya rene wengi kan bisa turu apa tansah pikir kesiramu pelayananmu tanpa netra sebulan itu mung rasa kangenmu Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Yo. Pagi Dik Petruk. Pagi Gong, pagi Mas Petruk. Sujud syukur ngarsaning Allah Taala ketemu ana ing sisen gara-gara patet songo. Iya ya Le. Masih dalam rangkaian nuwun inggih menika anggenipun para warga masyarakat pepunden-pepunden ingkang mapan wonten ing Dusun Kaliula anggenipun ngadani upacara syukur nuwun inggih menika bersih dusun ngono. Syukure para warga masyarakat marang purbaning Gusti ingkang Maha Dumadi. Gusti ingkang murbeng dumadi dipun wujudaken dipun aplikasikan dalam rangkaian adicara bersih dusun. Wah, iya ya Le. Nggih. Kula sepisan malih garis ngandhapi atur kula wonten ing ngajeng. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak unjuk dumateng Bapak Kasun, Bapak Ahmad Zaini ya Le. Sumrambahipun sedaya para panitia ingkang ingkut andil suksesi pagelaran wayang kulit dalu sak mangke. Iya. Dan ngaturaken panuwun dumateng seluruh warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Kaliula, dusun Kaliula. Anggone wis tresna karo awake dhewe cak kanca sanggar seni Astabrata ya tresna laire ya tresna dadine nggih. Ora iso omong-omong apa-apa kok Mas Gareng karo Dik Bagong mung isone njurung pandonga sarampunge adicara wayangan dan seluruh rangkaian adicara bersih dusun ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kaliula. Dusun Kaliula dadi dusun sing ayem dusune kang sarta tentrem kang dadi kabeh warga masyarakate. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mangkono kok Dewi Tru. Yo saiki gegojekan karo tetembangan. Yo saiki nganggo bawa sik. Mas Heru.
Halo, dalem. Menapa niki? Pelok barang ya. Siap. Pelok barang. Langgame napa, Mas? Langgame yo apa ya sing pelok barang sing penak. Tombo kangen pelok barang. Anu dadi ati. Dadi ati. Malah odo-odo ya. Tahunana windanana kanthi pikon mangsa dadak bisa lali marang dika engkang rena wengi dadi ati prasaja atur bisa Anu sapa ki di sapa ya? Babu. Ya pika. Hati-hati ya, Dik. Karo anu jumeneng pelan-pelan. Ya, meluruskan urat-urat saraf yang tertekuk. Nggih. Golek keringet, Mas. Ayo no. Buka celuk. Coba kayak apa ya? Lho ya kopi, Pak. Ya. Yuk. Iki cemolane sapa plon? Cilik men iki. Yo,
Sing adoh-adoh kaya Mbak Yopika, Mas Adiai selama bledekane nginep ning omahku ngono. Anu to. Adiai anu to, karo Yopika kok anu to. Apa ki? Lah ya sapa ki jenengane sing putri iso ngracik kopi dhewe, Adia ora iso ya. Moh racikno pokoke gak iso aku, gak iso. Gak iso. Kudu racikane ayo. Mas Adya iki nek pengen iso ngracik kopi belajar ke aku. Nah. Kuwi Mbak Yopika sampun ngerti konsumsine porsine sepiro? Ya. Kopine pirang sendok, eta. Terus gulane pirang sendok niku pun pas gitu. Gitu. Iya. Lanjut. Sopo iki mau? Tuh ya, engko Mas Anang bar ki munggah. Ya. Telaske, Dik. Ya.
kasih Dik Yoyo Pika. Luar biasa. Ya. Mas Anang kene Mas Anang, aku sawin ndak petruk sampean. Ya ga. Tugasmu ga. Ya. Sak langgam neh kok kek bak prigel ya. Iya. Mereka dituntun terus gang. Iya. Selamat pagi Mas Nanang. Nggih, selamat pagi Mas Akbar. Ketok suarane masih semangat ya. Oh, warak kok. Oh iya. Weh, seneng melu Astabrata seneng ya? Oh, seneng sindene ayu-ayu kok. Sing paling ayu sinden favoritmu sapa Astabrata? Sing saking Ngawi niku lho peh desane nyeluk weneh niku kula kudu mriko. Oh iya. Kaya apa to? Mbawuk iki kaya apa? Aku kok. Yo kapan-kapan rono. Tak pedan motor dhewe ben. Ayo Mas Nanang sampean tak gonceng. Oke, siap. Wis anu Mbak Yopika sampeyan malah sing digonceng. Lah Yo sing lanang no sing gonceng. Iya to Mas Nanang? Ya harus. kok nek digonceng Mas Nanang mah turut kalen. Jurusane ndi Mas Nanang? Langsung sesuke langsung dung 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 dung. Nyapa wi? Apa kuwi? Langsung dumar esuk. Iya. Mas Nanang apal bawane anu to? Sambung Manci Dalu to? Nggih, siap. Heeh. Sik siterku tak setelane neh. Aulia. Nggih, sambung Wanci Dalu. Sik tak nyeteli siterku sik. Iya, iya. Mau tak leh ning kono. Sik. Walah, ya. Penyiter handal. Sinten? Lah niku Mas Victor nih. Pun akrab nggih kali Mas Victor. Oh, nggih. Kancanana Mbak Pangesti. Ben dibawani karo Mas Nanang. Iya. Nggih. Karya besar ki? Karya Mbah Sukron. Heeh. Nggih. Lah, tak santai mawon. Nggih. Wis isuk-isukan santai wae Mas Nanang. Nggih. Selamat pagi Mas Nana. Nggih, selamat pagi Mbak Aulia Pangesti. Tekan ndi? Ayo nek kulino ngetut Astabrata tekan ndi Mbak Aulia Pangesti? Peh kula nek anu ngardolan ngene Mbak Aulia. Teng pundi? Engko walasane dolan ngene Mbak Aulia saknoke engko mampir ning Tretes engko. Bayu lah kok kebablasan to Mas sama ning Tretes sih. Kok apal men karo Tretes ana apane? Apal. Asrama Putri. Oh. Tretes niku nggih. Kok iya apal. Apal. Yuk. Ya sabone. Emanipun. Nuwun para ingkang minulya. Mong sak ning pondokan kok kuwi ya ta. Menika bawa sambung Wanci Dalu. Oh, ngono ya. Wis sapa sing muni sapa kuwi? Kula nek Lho gak nek ning Samboya. Yayi wis akrami. Emanipun Yayi wis akrami, sayangnya engkau sudah menikah. Sudah menikah. Terus Pamadurung son ingkang hanggarwa. Pamadurung sun ingkang anggarwa, apa murung rabi no aku sing arep ngukup. Nggih, ndah neo Mbak Aulia umpama dereng ngoten lho. Urung kok. Lah pancene dereng Mas. Urung to? Masalah weh wangi. Perawan ting-ting kaya ngono. Lah iya. Nyapake sinden Astabrata kowe. Ndok. Sakmene kabeh iki perawan kabeh. Aku percaya to. Iya. Aku ndoki engko. Enggak aku. Iya. Walah ya. Iya. Aku ndak kuat Mas Akbar aku. Iya. Nyawang ayune Mbak Aulia ndak kuat to. Pah. Ayu ya. Nggih. Ya. Prandene maksa syukur jebul nimas uga nglanggati
Andene mangsa syukur, tapi masih bersyukur. Mergo sing kono, sing wedok malah nanggapi. Nggih, saestu. Tasik ngrespon WA kula mari Iya. bersani. Terus Ayo to sambung rasa Nadyan wanci dalu. ayo sambung rasa senadyan walaupun di malam hari. Malam hari. Ya, terus Tan ana ingkang rubeda nyun tak tresno nadyan mung srana piranti. tan ana ingkang rubeda ora enek sing ganggu nyuntak tresna meluapkan rasa cinta walaupun nganggo alat ngono piranti nganggo alat. Yuk, Gambarmu ka ngeklo Salarik ya. Lan Yuk, adekke. Sing gedhe pak ngapuramu kang mas pepujanku sambung kumawanci dalu ngrupita sarimu kelawan garwamu. Mas kambang teake mure lestane ya mong akibat aku sing bayangke Ramu ing atiku iki yen kudu ngelingi bocah dalu iki. Pomotenan sita dadi cah dalu ganti dikawake mati. Setia memonitor menika Pak Waris Sugiono Mas Ana. Nggih Pak Waris sugeng dalu. Ya. Ugi Bapak Lasiman niki wau nggih WA kula. Bapak Lasiman daleme ndi ya, Jal? Bapak Lasiman Warjang napa pundi? Nggih. Supe. Yuk, diteruske. Monggo, Mbak Heeh. Aulia. Mendah boyo yen situ urip lan hatiku putri Sulistyo tarik bisa nyuwara
akibate aku sing bayangke Mbak Ulia. Nyuwun sewu niki jenengan paring Mas Nanang ya. Nuwun para ingkang minulya. Ya. Mekaten kula langgam sambung wanci dalu. Sampun katur. Sampun katur. Menika wonten nggih tukon rokok Mas. Oh nggih sembah nuwun Mas Akbar. Ya iya. Nggih, sembah nuwun. Makasih. Ayo Kak. Mas Yoga sing setia menemani kamu Mas Nanang. Iya. Digendong. Iya. Mbak Yu prigel mriki, Mbak. Jan. Jan. Ayo. Anu, Mas. Selamat pagi. Pagi, Mbak Prigel. Iya. Masih semangat ya, Mas? Masih semangat. Anu ya, Mbak Prigel. Sing gede pangampurane lho. Piye, Mas? Tanggal 30 aku ra iso. Ra iso Sing gede pol. Sing gede ya. Ya rezekine Mas Badar. Ya, aku tak ning anjuk-anjukan wae. Engko liya dina, Mbak, liya dina. Engko nak entuk. Ya insyaallah. Ya, jenengan. Nggih. Apa Mbak? Yo, napa iki di suasana yang pada pagi hari ini panjenengan arep ngatur nih apa sing cocok karo pagi hari ini? Oke, musiknya mau urung muni ya. Iya no. Ini musik ya. Iya no. Ya kayak-kayaknya belaran saja. Iya. Pengertian kok. Mbak Yui pengertian. Ya sudah turu-turu sik. Iya. Bukit berbunga ya, Mas? Hah? Bukit berbunga. Wah, bukit berbunga. Dangdut ya iki ya. Ya. Iya. Bukit berbunga. Wah, jan. Loh, ibuke sik do mirsanin jenengan lho, Mas. Oh, nggih niku. Alhamdulillah, matur sembah nuwun nggih, Bu. Melu ngeleki dusune, nirakati dusune kok. Napa sampun cumawis Kang Mas? Nggih, coba kaya ngapa? Bukit apa meng? Berbunga. Makasih Mbak. Iya, terima kasih Mas Akbar. Bukit berbunga. Iya. Dingglekku nyanyi. Ya, luar biasa. Ya, terima kasih Mas Akbar. Terima kasih. Anu, yo Dik Sinta, Dik Dwi, Dik Bat. Yo jemeneng yo. Sing musik wae. Napa niku? Oh Jambuala sih anu no duet no berarti. Mas Heru karo Dik Sinta. Yo. Ya.
Sasanjaya Riru. Jare Pak Sipane lho. Ayo. Waranggono kondang ya. Iya. Oke. Ayo jambu ales. Jambu alis. Jambu alis ya. Coba kayak apa? Ayo dia. Joget kok joget. Akhirnya joget. Ayo. Yo. Hey. Randane. Ayo sing pitik-pitikan sin. Ayo. Sayangi wis. Sayangnya wes duwe bojo. Ayo Riz. Aku kebentuk tresno. Nek kene kudu sampe pilihan bukan. Nelongso rasane ati. Yen aku ra lakon melu beni. Sampun katur. Ya. Ya. Ayo, Dik Dwi arep debat terakhir yo. Dorondoe coba. Ayo karo Dwi apa sama apa berdua ya apa langsung. Sedorondo. Yo. Ben adil kabeh ngadeg ya. Yo wis ngono wis. Pitik-pitikan kabeh itu. Yo, hari terakhir sesuk prai lo. Ayo. Dan tak jak cepet. Ayo. Yo. Apa sesuk carry wis sesuk. Ayo. Raro info wengko ayo. Iya. Lungguh raro info wengko. Dang. Karis melok pegak. Jure pengen pitik-pitikan jure. Ya, ya. Sidaranda. Sidorondo. Ayo yo. Ana wektu iki apa wi? Kakokku saka sarung jagung iki apa lagi? Biyen mula siramu Lio waktu ketemu ya. Lio ketemu waktu. Iya. Yo, cawe sesaji kang sira nutuke lakon babareng lakon kaya ngopo? Ayo Le, tak diareke. Ayo Mas Pedro. Sikro kang pola tumingal.
Jeng langit kelap-kelap katon lerek kencang alis ore sang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik iya jagat iya dewa iya Bathara ngestu padha dawuh Yayi Prabu Duryudana nggonku dadi senopati mandhegani barisan Ngastina Sata Kurawa anggone bakal ngelar jajahan mbedah negara Wirata kaendak sawang yen ora sisip sing dadi panyawange Karna Basusena kang magut ana ing Rananggana kae Atmajendra negara Wirata Raden Utara kang dadaki ana madyaning palagan ya kaya ndak tibani nraca bala ora mundur sembah ider-iderane Yukya malih kinarya balupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggil ibu Paman Patih Harya Sengkuni kula wonten dawuh anak angger Raden Utara ndak tibani nraca bala nganti semaput banjur ana pawongan kang gotong ragane Raden Utara dipapanake ana wujuding rata kae sapa paman ya kula nggih dereng sumerap anak angger ning kok sajak semunipun kok kaya panengah Pandhawa si Arjuna sanes paman sanes menawi mboten sisip ingkang dados pandulu kula lare ingkang gotong raganipun Raden Utara gek dipun papanaken wonten ing pagedhonganing rata kala wau kok sajak kaya bocah wandu kok sajak kaya bocah banci ning
nitik saka glagate solah selagane kaya mandu ning kok ya kaya Arjuna kaya Janaka kaya panengah Pandhawa. Coba diperpeki, coba dicedhaki paman. Purna bata mirah ingsun Rekan den waspodong mijel tuhun dahan tanpa karya sekang rinemakan Gusti ingkang hangusiri wonten ing pakusiran nenggih Sang Kedi Wrehatnala mboten wonten ingkang winawas amung kawaspadaning sedya nering sedya arsa lakuning ngrata den ener wonten barisan Ngastina Sata Kurawa dadya miris barisan Sata Kurawa nganti mandelung mundur barisan Ngastina Yo, ayo maju Sampun. Hey. Mundur. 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 Oh, ya. Mundur.